Dina sing munggah iku sing itungan ping 3 iki munggah. Iku. Sampe rungokno, itungan ping 3 iku munggah. Selasa Kliwon Rebo Legi Kemis Pahing. Selasa Pon Rebo Wage Kemis Kliwon, gitu. Iku sing dina munggah. Niku nek didamel. Nah, Kemis Legi, Jumat Pahing, Sabtu Pon niku lak munggah to. Iku kanggo dodol, marung, nyales. Kanggo miwiti niku lho. Buka usaha. Nggih. Cuma cara rungokno. Wong cilik-cilik, arek-arek sing biasa dodol, rungokno mbah. Iku. Nek bancaan dodolan iku aja nganggo iwak. Kenging napa, Mbah? Cek gak digawe iwak-iwakan. Terus damelé napa? Telur. Cukul-cukulan. Ndok ku yo gak oleh nyawa kok. Mangan nyawa. Cukul-cukulan. Ya. Godhong sawi ya. Tempe angsal, Mbah. Tempe ya, cambah. Mie ngoten niku lho. Bangsa sing cukul. Kacang lanjaran. Niku enten pengaruhe, Bang. Pengaruhe nggih iwak-iwak niku mang lho. Bojone wong dodol iku lak pengen semi to. Pengen modot to. Lah iya, pengen modot kok iwak-iwakan. Itu utang wong. Oh, ngoten. Oh, enten maknane sedaya nggih. Nggih, ana maknane kabeh. Ya, rungokno wong-wong. Den. Nggih kaya ngupel ngono bae. Nggih. Nah, ngertos ngoten-ngoten niku ngeten gene alas kisaran ngriki, Pak? Nggih, darah mriki mawon. Oh. Nggih. Kirangan. Mboten saged. Nek kados lambung pripun, Mbah? Enten tambani napa mboten? Enten. Lambung napa, Mbah? Tambani napa, Mbah? Nggih disabuki simbukan niku lho. Oh, godhong simbukan niku. Digodhokno simbukan mawon. Enjoy niku simbukan. Enjoy. Diterapi tawon niku ya waras. Lambung niku. Nggih disuntik slep ngeten lho. Mriki lho. Oh, kaki Nggih. Mriki. Nggih kathah wonten gene Tuban nggih enten Mbah terapi tawon damel stroke, damel sakit-sakit niku ngoten niku. Nek terapi niku pundi sing nggone lara. Oh. Mbah, badhe nderek tanglet masalah coroko walik niku lho, Mbah. Ono coroko niku lho. Nggih. Niku nek terus diamalaken, diwaca, diwalik ngoten niku gunane kathah terus, Mbah. Kathah, dolak santet ya. Nek gak rezeki, keselamatan. Lah niku nek ngunekno aksara Jawa nek diwalik ngunekno kuncine dina. Nggih. Dina 7 ana caraka nggih ping 7. Dina 7 ya ping 7 ngunekno. Contone dina 7 niku misale dinten napa? Selasa Wage. Selasa Niku sing didik dhewe. Sing akeh Sabtu Pahing, Sabtu Songo, Pahing Songo 18, ana caraka ya ping 18. Ngono lho. Lho, maose niku Hana Caraka napa Ngata Bagama, Mbak? Hana Caraka Data Sawala padha jayanya mangga badhanga. Ngata Bagama Nyaya Jadapa Lawasata Karacanaha. Iku sak ngantuke sak budale sukma. Bales 50, bales 100, bales 1000. Pokoke betah melek ya akeh. Napa karepe? Keturutan. Napa niate? Nah. Nuju angen-angen napa kepengin napa? Nggih niku aksara Jawa niku diwalik. Ya dibelajari ngerti. Tolak santet, keselamatan. Ya. Kerezekian saged. Ya, iso. Perang, aku penjabat nggayuk napa? Oh, jabatan. Nggih, kaya jabat kepengin bupati, dadi lurah, dadi napa man, njaluk itu kok wirite ngene iku, Ngata Bagama niku. Nek masalah jumlahe wau kok terusé digengken napa nyesuaiaken kalih dintene, Mbah? Iya, iku kuncine. Oh. Kunci iku kanggo mesthekno hitungan Jawa. Nggih. Jawa Katun iku dina itu kok Jawa lho.
Tapi ngoten niku sakniki tiyang Jawa pun kecalan nggih, Mbah nggih. Pun supe. Ilange nggih dijajak sirik muslik niku lho. Oh, dijajah sirik musik. Ya, iku sing gerakno ngilangno tatanan. Wong dhewe iki lho gak iso nggawe ilmu. Sing gawe ilmu ku wong tuwek biyen, anane gawe ilmu iku cek gak diterjang bangsa alus, lelembut. Niku. Cuma jarane ya gampangno iku mang lho. Jare muja. Muja sapa? Ya nek iso iku muja dulure iku. Sing lair bang sedina diruwat dibancaki. Ya niku. Benulan dibancaki. Dadose sing layak dipuja namung sedulure sing lair. Sing lair bang sedina. Sedina. Ya niku. Iku sing diwastani Kakang Kawah di hari-hari. Nggih, Kakang Kawah di hari-hari. Bancakane bubur abang, bubur menir, tumpeng. Niku. Nek mboten diopeni bahaya. Nggih sih. Dibayangi sing aneh-aneh. Sing bayangi makhluk liya. Mergo mboten diruwat kelahiran iku mang. Wong ini gak ngruwat wetone ya gak duwe bumi pitu. Gede. Napa bumi pitu niku? Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rebo, Kamis. Ya. Legi paing pon wage iku manggone ana jagat. Legi ana etan paing kidul. Ya, pon kulon wage lor kliwon ana tengah. Nek iso nek ben kliwon iku poso njaluk nang dulure kliwon. Njaluk nang dulure nggih, Pak. Ngoten niku Dulure sing lair bar sedina. ngoten niku meskipun pun dewasa nggih tasik kedah di Sampai matek, sampai tuwek. mboten namung lare alit mawon nggih, Pak. Mboten sampai tuwek, sampai ilang. Kudu dibancaki terus. Mboten perlu kados ruwatan ten ngene wayang-wayang bayar sak jutanan, sak juta setengahan tiang setunggal mboten perlu ngoten niku. Lho, niku lak wong Sukerta. Oh, Sukerta. Nggih. Iku tegese wong Sukerta iku gak jangkep karo tuntunan. Iku lanang wedok, mboten niku ya gentono gentini. Ya lanang nduk tengah, wedok nduk pinggir iku pancuran diapit sendang, sendang diapit pancuran ngoten niku lho. Sangkale nyambut gawe. Ya. Cuma nek dol tinuku bakul kulak niku dikongkon dina sing munggah. Dina sing munggah niku pripun, Mbah? Dina sing munggah iku sing itungan ping 3 iki munggah. Iku. Sampeyan rungokno, itungan ping 3 iku munggah. Selasa kliwon Rebo Legi Kemis Paing. Selasa pon Rebo Wage Kemis kliwon, gitu. Iku sing dina munggah. Niku nek didamel Nah, Kemis Legi, Jumat Paing, Sabtu Pon niku lak munggah to. Iku kanggo dodol marung nyales. Kanggo miwiti niku lho. buka usaha. Nggih. Kersane. Cuma cara rungokno. Wong cilik-cilik arek-arek sing biasa dodol rungokno mbah iku. Nek bancakan dodolan iku aja nganggo iwak. Kenging napa, Mbah? Cek gak digawe iwak-iwakan. Terus damele napa? Telur. Cukul-cukulan. Oh. Ndok ku yo gak oleh nyawa kok. Mangan nyawa. Cukul-cukulan. Ya. Godhong sawi ya. Tempe angsal, Mbah. Tempe ya, Tempe cambah, tahu. Oh, nggih. mie ngoten niku lho. Bangsa sing cukul. Kacang lanjaran. Oh niku enten pengaruhe, Bang. Pengaruh nggih iwak-iwak niku mang lho. Bojone wong dodol iku lak pengen semi to. Pengen modot to. Lah iya, pengen modot kok iwak-iwakan. Itu utang wong. Oh, ngoten. Ngene Nggih, oh enten maknane sedaya nggih. Nggih, ana manane kabeh. Ya, rungokno wong-wong. Wong sing kanker iku trimo ngelek tandurane dhewe. Kaspe sing mendem, kaspe gendruwo, sing isine ireng.
Wite ya ijo bles, kaspe gendruwo. Kaspe niku napa, Mbah? Menyok niku. Menyok. Oh, singkong niku nggih. Singkong. Oh. Nah, Singkong, ngono. menyok gerduwo ya, Mas Nah, ya. sing mendemi Sing mendemi Nah, iku terus nek diparut. diketok Nggih. 5 cm ben sore diparut, diombe ambek kunir. Diparutno kunir dadi situk. Terus diperes sak ceglokan iku lho. Iku syukur petuk kunir putih iku. Mboten usah disukani toya, Mbah. Nggih mboten to. Kan Langsung peresane niku mawon. banyune niku kathah. Nggih. Terus banyune kunir, banyune niku mawon. Sak ceglokan iku lho. Nggih nek kangelan kracike nggih kersane ngriki piyambak, Mbah. Walah. Nah daripada tombo nang Singapura, Wah, nggih daripada nggih. tombo ten pundi-pundi. Nggih. Wong dek winginane enten napa sepupune kula nggih kapundhut perkawis ngoten niku, Ya, kanker, kanker, nggih. tumor ngoten. Tambah ageng terus ya, Mbah. Padahal darah mriki niku kathah sing nedhi pendapat mboten. Kuwi waras meneh iki rono galengamu, sawahmu, kebonmu. Nggih nggawa kok mriki. Nggih waras kabeh nggih. Kanker. Nggih. Kancane Mbah dhewe bendina ngelek tawon ya kena kanker sing wedok kok. Luwemun karo niku brondol entek kuru. Bagemu nanti. Ya tiyang mriki kan Mojokerto. Terus kula kangen nelateni niku kaspe gendruwo saiki kaya babi. Kedah telaten, Mbah. Iya. Pinten wulan biasane warasi ngoten niku? Boten yo kadang 10 dina ke mau krasa kok. Oh, pun kraos enten perubahan nggih. Nah, cepet niku cepet. Gratis sisan ya, Mbah ya. Jadi Ora usah saiki. bayar ya, Mbah ya. Ya iya mau dudukno tek gak Ah, gratis iya. lho. Nggih. Soalnya kuwadah tiyang bingung perkawis kanker, tumor Ya, ngoten niku, iku. Mbah. Yang manis iku kadang sing bingung ya. Kencing manis lah niku wau dek winginane niku pun jenengan terangaken. Nggih. Damel napa winginane sik kemiri. Kemiri digoreng Nggih. terus Kalih diulek. sego sak pucuke entong. entong nggih. Ah. Tapi nggen sampean pun ana sing mbuktekno tak gurung. Dereng Tahu. enten sing anu kok, Mbah, dereng enten sing gerah niku, Mbah. Ya. Mungkin nek enten nek kula sanjangi ya, Mbah. Nggih sampean utamakno. Heeh. Jadi teman-teman yang mau ke rumahnya Mbah Jo itu kalau udah sampai di Kecamatan Ngusian, ketik aja desa napa, Mbah? Desa Kromong. Kromong, Pudak Sili. Kromong Pudak Pudak Sili, Sili, ya, nggih. teman-teman, biar nggak ada yang kesasar Nggih. ya. Jadi niki nderek pundi, Mbah? Mojokerto, Mbah? Jombang. Oh, nderek Jombang. Jombang Musian. Kromong Pudak Sili. Kalau bawa mobil nanti mungkin bisa jalan dah sekitar ya 10 menitan. Jalan ke rumahnya Mbah. Ini kalau malam hari juga ada lampunya. Terus niku wau nggih, Mbah, perkawis kanker niku sing paling penting nggih, Mbah nggih. Penting iku. Soalnya Kaspe kata pandemi. tiang kapundhut lho, Mbah nggih. Nek Perkawis niku. mendet kaspe gendruwo iku sak wite. Nggih. Sak wite adine ngetoki nggar 5 cm iku kaspe situk tasik dadi 10 dina. Oh. Tapi nek ben sak wite ya basa. Nggih. Kudu sak wite digomulin. sawite. Nggih, Diketoki 5 cm. 5 cm. Mboten usah digodhog riyen niku nggih. Nggih mboten dipek banyune kok. Pek peresane Nah, tuyone nggih. terus dicampur kalih Kunir. kunir. Kunire sak entene nek mboten enten putih nggih kuning niku. Nggih, sak uku ngeten lho. Sak uku Oke. kathah. Sak camplang niku. Heeh. Sedinten diunjuk ping pinten, Mbah? Ngene jange tilem tok sore niku lho. Oh. Bengi. Jange turu gawe, jange turu gawe. Nek mboten usah doser-doseraken sing anu niku, sing Mboten. luka mboten nggih. Mboten. Sing dioserno nggo lokak niku nggih minyak tolo niku. Minyak tolo. Nggih. Minyak tolo niku. Mesti minyak tolo niku nggih. Cocok kanggo ngoten niku. Kanggo napa mawon? Niku lak nek kanker, nah nek liver, Mbah. Liver sing ati nyerang ati niku, Mbah. Liver. Liver tiang kaken pikiran kados kan kadang kan anu, Mbah. Keserang liver ngoten niku, Mbah. Nggih. Penyakit dalem ngoten lho, Mbah. Diinumi napa niku kersane saged saras, Mbah? Niku angel. Angel. Nek semerep woi trengguli Woi trengguli. sing kados bedes. Sak menten sak driji dawane 50 utawa 40 cm. Ya. Hmm. Bisa sak driji ngeten kaya pecut
apa buntute bedes iku lho. Nggih. Wit wae kaya iku, kembange kuning, ngene ku trengguli. Niku dinapake. Digodhog kaya Digodhog. wedang niku lho. Sedaya penyakit obate ten alas enten Mbah nggih. Nggih. Kalih niku napa maja sing ana rine. Niku nggih marasno niku liver. Iwak bulus niku marasno wedang. Iwak bulus. Iwak bulus. Tapi- Panas niku. Tapi angel ya Mbah nggih. Mboten. Ning kali kathah kok. Oh, tasik kada bulus ten. Nggih. Anu ten lepen nggih. Nggih kathah. Alit-alit ngoten, Mbah. Mboten. Pun lumayan nggih. Niku saged damel tombo nggih, Pak Bulus Ya, niku. sing sak kintal, nanti sing 2 ton, nanti sing 10 ton. Bulus niku. Cuma gak ana wong loro nek gak mbah. Mbahku tau diketoki bulus iku. Ora urus kok. 5 meter iku bulus. 5 meter. Nggih. Kayu ngoten niku ditumpaki rebah kok. Terbudi, Mbah. Ya tenalas mriki. Bulus 5 meter. Nggih. Tapi mboten gaib niku. Nyata. Mboten kata wong ngerugian kok. Semerep kayune rubah tapi gak ada buluse. Niku. Kayu Nanti ditumpaki. disanjangi tiang, Mbah. Tenalas kok kayu rebuah kabeh sampai sak ngono mbah niku napa, Mbah? Kon ru temen ta? Nggih. Iku bulus. Ya kukune ku sak menten iki lho. Kukune bulus niku. Bulus niku sing mriki niku kena ngorek gunung. Pinggire bulus sing nisor dodone niki. Niku nek mekar sret mlebu gunung niku. Nah niku. Ngantos sakniki nggih, tasih enten. Mpun mlampah, Mun mlampah. mpun mlampah. Kak pertek mboten sedeng jebol. Sak lintune bulus napa mawon, Mbah, sing binatang kewan-kewan sing aneh-aneh ngoten niku. Tapi mboten. Darang ana wong ngerombak, gak kena ditiru. Gaibe menungso piyambak-piyambak nggih, Mbah nggih. Darane gae mboten ngurut temen kok. Nyata ngene niku nggih. Nggih. Tapi jarang sing ngertos. Nggih. Babi sak gunung, sak kitang sak gunung. Tapi ya kitang biyen pek ning ngoten. Sak pinten, Mbah? Mosok enten kidang kak gunung niku, Mbah? Enten. Jadi sinten gak ono. Ngoten niku ngertosi jenengan siang napa dalu, Mbah? Awan napa dalu, Mbah? Jam 4 sore niku. Oh, jam sekawan. Nek babi niku. Dadi mriki babi enten sing 2 meter kok. Dhuwure niku. Nek sing babi gedhe niku oh niku nek diarani. Nek macan enten Mbah tasian. Kata cuma Mbah mboten pernah ngoten niku. Terus kok enten harimau Jawa niku leres apa mboten, Mbah? Mboten. Mboten wani. Mboten wani. Mpun dikek amanah Mbah ki cuma mboten wani. Nonton buka nggih. Nggih mboten. Demel napa? Mboten. Nggih kaya gupel ngono bae. Nggih. Nah ngertos ngoten-ngoten niku ngeten gene alas kisaran ngriki, Mbah. Nggih darah mriki mawon. Oh. Nggih. Kirangan. Mboten saged. Nek kados lambung pripun, Mbah? Enten tambani napa mboten? Ngenten. Lambung napa, Mbah? Tambani napa, Mbah? Nggih disabuki simbukan niku lho. Oh, godhong simbukan niku. Digodhokno simbukan mawon. Enjo niku simbukan. Enjoy. Diterapi tawon niku ya waras. Lambung niku. Nggih disuntik slep ngeten lho. Mriki lho. Oh, kaki Nggih. Mriki. Nggih kathah wonten gene Tuban niku nggih enten Mbah terapi tawon damel stroke, damel sakit-sakit niku ngoten niku. Nek terapi niku pundi sing nggone lara. Lah niku. Oh. Kok stroke mbok sikil ya nggih sikil. Mergo kan stroke niku bedugal mecah sing darah mandek niku lho. Dadi ubate tawon jelep iku kiambake pecah. Uci-uci niku man bendol sak menten Ical. ical nggih. Ical. Masih demblok-demblok ilang kabeh. Tapi kedah niku wau. Mboten terapi sakit, tawon. Mbah. Mboten sakit, Mbah, dintup tawon ini niku. Celengit ngoten, Mbah. Nggih kados semut niku lho. Heeh. Tapi nek tombo nggih mboten nggih waras to. Heeh. Tombo waras.
Mas yo dintupo piyambak nggih mboten masalah, Mbah. Nggih mboten ya, tambah enak. Oh. Menawi kedah tiyang khusus ngoten lho maksudnya kula. Nek saged ya biar ombeni anake tawon, lambung iku liper bareng. Tombone mok niku tok, tawon pleke tawon. Nggih lho. Nggih. Liper. Nah niku. Terus niku malame tawon kelanceng. Diku wodok, nggih lho. Lah niku diombe terus. Malam niku lak ramuane tawon segala getah. Nggih lho. Nggih, nggih. Getahe goib-goib niku diserot niku. Oh. Ana sing kayu goib niku. Enten, Mbah. Enten kayu kaya pelem niku. Niku nek liwat nisore kudu di getak niku. Lah kanca lawas ketemu anyar wae iku. Tapi nek serutu ya mulai ya gudiken niku. Getahe niku. Bener. Iya. Iya. Niki mun ngertos. Iku kayu ingas gitu. Tapi kena ginambani wong. Tapi sing digawa tawon. Nang liper iku mang, kanggo nang liper. Itu. Malam. Terus ademe weteng iku nggih teko anake taun sing nom. Niku diperes diombekno. Niku. Lah nek madune alas niku, Mbah. Madu alas niku damel napa, Mbah? Damel tombo napa, Mbah? Sembarang mung madu. Tapi madu alas nggih, asli Nggih. alas nggih. Sing asli nggo alas niku nggih. Madu sing paling apik. Kabeh nggih madu. Cuma nek apik pol. Nduk jero gowo iku mun kaya wowo. Iku panas. Nek pengalamane jenengan nate ngobati penyakit napa mawon damel madu alas sing kados mekaten niku? Segala penyakit nek madu. Napa mawon, Mbah, sing nate saras, Mbah? Jenengan paringi napa madu niku wau. Wong madu, wong lara nggih sembarang kok. Masih wong stres gendeng itu kok madu niku. Jontek diombeni madu niku tak. Jontek diombeni madu. Niku. Iki kali dijalukno Nggih, nggih. ilmune ku mang. Tetep enten nggih, Bang, nggih. Enten. Nggih, nggih. Nyat ingsun sadat penetep penata agama. Wong iki nek alum sira-siramu nek rubuh sira tangekno. Yahu Allah, Yahu Allah. Sampeyan catet. Wong iki nek alum, nek roboh sira tangekno. Nek alum sira-siramu nek rubuh sira tangekno. Alum sira-siramu nek rubuh sira tangekno. Ya ngono tok ae kok. Yahu Allah. Ya. Yahu Allah ku pindho ngono. Nggih, nggih, nggih. Yahu Allah. Gusti Allah niku ten pundi to, Mbah? Kok kathah sing tanglet. Gusti Allah ki asine ana apa ora? Asine ana ten pundi ngoten lho, Mbah? Allah. Nggih. Enten. Mbok jero mriki. Munggah mriki. Iku Allah. Ambekan niku, Mbah. Iku apa? Allah. Wetone gak tau dibancaki kok pengen do Allah. Nomor 1 weton, kedua daerah, desa. Danyang. Ya, iya danyang iku sing. Lah niku nek pun dibancaki, nek pun dingertosi, enten sing nyandangi piyambak mungkin awake. Nggih mboten to. Lah pripun? Cuma niku kanggo ujar-ujaran kok ngandani. Oh. Danyang ku sing duwe tanah. Tek leluhur. Sampeyan tanah sampeyan nombo teko ndi? Teko bapak. Lah bapak sampeyan teko ndi? Teko Pakde, Pakde teko ndi? Teko Buyut. Buyut teko ndi? Cangga. Teko Wareng. Udeg-udeg gantung siwur. Ya iku. Gitu. Itu kok niku. Kok malah sing tuwek disirikno kliru. Iku. Ya danyang ku mang sing duwe desa, manggone danyang ku gegawa teko aksara Jawa. Aksara Jawa iku kanggo duduke desa.